ya padha-padha dicandak bocahe. Japan iki Jawa. Semelah-semelah kersaning Gusti Allah la qola wala quwata illa billah. Ho si jabang bayi, cup menengo sira kedadiane sangka banyu peli. Meneng-meneng sangka kersaning Gusti, sirna ala kang tumatrap ana jiwa raga sira. Sirna kelawan takdir Gusti, la qola wala quwata illa billah ngaliyil ngazim. Candak jempole tangan sesep niat ingsun gua ala kang tumatrap ana jiwa ragane si jabang bayi. Candak jempole sikil sesep niat ingsun gua ala rubido kang tumatrap ana si jabang bayi. Metu idoke cuh ayem kelawan takdir Gusti. Agek mlebu omah mbae nglinting wis anak wis ngono kae. Sidane Mbah, ya tak tunggune sik, Nduk, tak ning kene sik. Niku Mbah kopine diunjuk. Ya, Nduk, matur nuwun, tak undene sik. Niku